bayan iki kedah kepiyakan. Mongko sing jenenge wong kepiyakan mesti ngundang tangga teparo minimal niku wong 8.000. Anu 800. 800 tur niku kabeh mesti maem kabeh. Tur mending mriku mangke dipun sugata wujudipun kabudayan kangge cegah wungon ngono. Mongko gegek sadulita lae. Ndak sawang ingkang sowan ana ing pendopo kelurahan Klampis Ireng kene. Anakku sing wragil, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak kudang-kudang, ndak gadang-gadang. Bagong padha becik anggonmu sowan ana ing kelurahan kene, Bagong. Ya, Pak. Awit saka pandongamu wilujeng niskala nering sambikala anggenku sowan ana ngarsamu Bapak Lurah Semar. Ora liwat aku ngaturake sembah pangabekti kunjuk ana ngarsamu, Pak iya. Iya, Bagong, iya. Semono pakurmatan sing ndok caosake marang bapakmu ndak tampa tangan loro. Ora liwat pangestune wong tuwa Maragagi Tampanana, Bagong. Tak tampa tanganku loro. Muga-muga mimbuana marang kasantosan lahir batin tumrape Bagong anggene netepi darmane urip iki ya, Pak. Iya. Muga pangeran ngijabahi. Kosek ndak sawang anggenmu teka kok sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita semune nggembul wigati. Yen pancen ana perkara sing bakal ndok aturake marang bapakmu Maragagi matura ingkang kanthi prasaja. Merga ndak sawang guayamu ki peteng, praupamu ki kucem, meratandani lamun tori palungguhan iki lagi susah sing dadi batinmu. Apa kira-kira ora kleru? Apa kira-kira kowe kira luput? Sing jenenge wong urip ana ing alam padang kuwi duwe kewajiban ngaturke panuwun purbaning Hyang Agung kanthi cara ya kuwi tansah nindakake syukur. Merga pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci, sok sapa menungsa sing pinter nyukuri kanikmatane Gusti yekti bakal ditambah ing reh mulyane. Kosok baline sapa menungsa kowe tak sawang kok susah ki ora kleru. Mongko sak ngertiku udakara 2 taun iki kowe wis dilantik dadi bayan. Nggih. Satri aku Sik, Pak. Ya pancen jujur wae, bloko suta blak utang terus terang. Aku saiki wis dipercaya karo para kawula. Ing dusunku ya kuwi ing dusun Sabinan. Ngendi? Sabinan. Sabinan ki ngendi? Cedhake dusun Kalenan. Ngendi? Kowe ora ngerti ya. Polsek prapatan kae. Kowe iki watone kuwi nuwun sewu ngetan terus karo ndangkrong ngendine? Kadoan. Teko ndangkrong barang lho. Mongko wis cetha aku dadi bayan ki nuwun sewu aku mbiyen ki ya nganggo ujian. Bapak lho ya dadi lurah mbiyen iki nekseni dhewe. Sepeser pun nuwun sewu ini peristiwa besar aku mencalonkan menjadi bayan ing Sabinan aku ora nggunakake dhuwit babar pisan. Merga kowe tertib ya pancen ra gablek dhuwit. Tur-aturane pancen ngono kuwi, Pak. Ning sing tak klerokke nang kene iki kowe. Lho, kok iso ngluputke Semar? Sik, Pak. Jare wong tuwa kuwi kudu kena tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa ki 3 perkara ora kena bisa endo ing antarane ya kuwi tutur, uwur karo sembur.
Tutur wong tuwa kudu pinter nuturi karo anak, mulang karo anak. Anak ki ora kudu kok anak kowe iki nuturi karo masyarakatmu, pinter kowe nuturi karo kawulamu. Tegese wong sak klampe sireng karang kadempel kene iki padha karo anak-anakmu sing kudu kok tuturi. Upamane kowe iki munggah dadi camat, para kawula sak kecamatan ki ya anak-anakmu kabeh sing kudu kok tudoke marang dalan sing bener. Munggahe dadi bupati upamane. Piye carane saben-saben kowe iki dawuh, saben-saben kuwi pidato bisa gawe rasa seneng tumrape kawula sing ditekani ana ing kono kuwe. Lah iki senengane guyon, senengane gojek, arep meneh hadiah karo kawulane apa enek dina kok tanggal 30 Februari lah. Kuwi omong apa to Pak ngono kuwi? Aku ra maido kowe pancen iki pendak taun iki nanggap wayang. Apa ki nyontone marang para kawula ki supaya gelem bersyukur marang ngarsaning Gusti. Agama ora kok tinggal nyatane ana ing sak lore alun-alun ki ana magrong-magrong wujude papan panembah sing endah kaya ngono kae. Ning apa enek dina kok tanggal 30 Februari lah. Ya, kuwi mung kinarya gojekan men wong kene iki atine seneng. Mergo yen pengin seneng pakeme ya, yen ngantuk kowe turuwa. Yen kowe iki nuwun sewu luwe kowe mangano, ewadene yen kowe ra duwe dhuwit adusa mesti ngono ta wengko. Apel aku. Kowe kok nglerokke aku. Kowe iki mangestune karo anak ora tau dadi. Aku kelingan ke Mas Gareng ke anakmu barep arep budal neng Kalimantan. Njaluk pangestu karo kowe mergo arep ngedu nasib neng kono. Dodol bakso. Mongko Mas Garenge genah asli urip neng Pati iki suwe. Lah dodol bakso neng Kalimantan ora enek wong nuku mergo tulisane bakso asli Pati. Lah asli daging sapi genah enek sing tuku. Aku kelingan kowe mangestoni karo Mas Gareng biyen. Mas Gareng lak matur karo kowe to, Pak. Aku arepe mengadu nasib ning Kalimantan. Aku arepe golek gawean ning kono dongakno ya, Pak. Sampeyan muni piye? Aku ngrekam. Kowe muni piye? Kowe mbiyen iki muni, "Ya Le, Reng, tak dongakne muga-muga kowe ning kono ora enek apa-apa." Lah, apa kleru dongaku sing ngono kuwi? Saiki lho iso ora kleru ki dasarmu apa? Aku dadi anak protes. Samangen lho Mas Garenge, ora duwe apa-apa blas iki lho. Jur hubungane karo kowe apa? Sik. Aku mbiyen lak duwe cita-cita janjane tidak ada terbesit pikiranku pengen dadi bayani blas aku ki. Aku ki pengen dadi polisi, lupute polisi TNI. TNI. Ngopo kok ngono? Lek bayane pol-pole pistule siji tur ya rong kangge nganti seprene. Nek polisi utawa tentara lek pistule loro. Ning kowe menggak aku aja dadi kaya ngono kuwi. Engko lek enek perang ana laramu enek patimu aku sing getun, kowe nyalono dadi bayan. Aku dadi bayan entek-entekane uripku kaya ngene iki lho. Duwe omah no, dapurmu ngontrak kowe. Raimu no. Ngontrak. Saiki sak Indonesia, sak donya apa enek ing atase bayan ngontrak iki lho. Lho, lek perkara ngontrak lan duwe omah ora masalah, aku ora apa-apa wis. Sing jenenge bayane sing penting pengabdiane, ora perkara blegere omah, ora perkara bab bondo donya, ora perkara bab kesugihan, ora perlu uripe sing mewah. Apa to pedane uripe mewah, tumpakane rodo papat apik, tumpakane rodo loro ya gedhe tenanan, ning nyatane ngaku anak tukang pejabat pajak, ning nyatane malah wani nyiksa karo kancane ini nggih apa coba. Aku dadi bayan ngontrak ora apa-apa. Nek pengabdianku karo Nun Sewu ana ing dusun Sabinan iki aku lahir batin. Isuk tak nggih sore, sore tak nggih isuk, awan nggo bengi, bengi nggih awan. Ngono ki ra nek larane. Rumangsamu dadi bayani apa penak ngono apa piye? Aku wis sedina ki njagong ngono iso lho ping 3, Pak. Pikiran jajal 10.000 ping 3 wis pira ngono ki jajal. Bayan 10.000 lho. Iki wargaku protes. Adate ana Sabinan kuwi, sapa wae sing wis
dadi bayan ning kono kudu syukur marang ngarsane Gusti kang nyipta jagat. Kuwi apik. Apik ya apik. Ning nuwun sewu, iki para kawulaku kabeh iki nang kono. Nah hike kene lho. Kapan bayan le kepian kapan bayan mongko aku nang kene iki wis 2 taun. Adate kepian biasane ning kene wong kene iki gandeng wong budaya, seneng karo kesenian, mesti njaluk ditanggapne wayang. Piro angele, piro larange nanggap wayang. Dapurmu ngono ki sing dhuwur kudu dadi conto lek bupati genah nyontoni nanggap wayang. Ning kene iki camat anyar ya urung wayangan nek kowe piye to ki? Aja kok camat anyar, lurah wis 3 taun lho sprene ya urung wayangan kuwi. Masyarakatmu Sabinan iki lene sing madeg dadi dalang to. Enek ora tau leren kok. Tanggapan terus, turu terus iki. Lah gandeng kuwi lak kawula ana Sabinan mbok piye carane dirembuk ngono. Lho, lek perkara dalange iki ora mbayar. Nek sing digawa dalang udakara wong 45 kuwi iki doyan dhuwit kabeh, ngerti ora? Yoga selawe njaluke rokok disamsui 50 tok, ngerti ora ngono kuwi. Kowe aja ngono provokator ngono jenenge ora. Men kawulamu seneng syukuran wayangan kowe lak wis antuk saben sasi blonjo saka negara lho dhuwit 2 juta kena tekan ndi to Pak? Aku ki gajiku mung 2 juta 2.000 nggih nanggap kuwi aja kok nggih nanggap nggih nyewa ki tratak karo panggung lho sik kurang. Ning kowe lak duwe bengkok to, duwe wujude sawah sing ndok garap. Bengkok dapurmu wis ning padolan kowe ora ngerti to? Mula aku ki teko kene iki lak kowe iki bapakku. Bapak ki tegese yen ana apa-apa tumrape anak sing wajib ngayomi iki wong tuane. Aku ora maido, syukuran pancen apik mergo dawuhe Gusti pancen ngono kuwi. Nanggap kabudayan ku ya becik mergo kuwi nglestarekake sing jenenge jati diri bangsa. Mergo wong Sabinan kene iki nuwun sewu, racake piyayem budaya. Mbiyen kene iki nek wayang wong kondang ya kuwi metu saka dusun Sabinan. Ora hebat ngono kuwi. Hah? Biyen bersih dusun neng prapatan lak nate wayangan. Iya nate niyo pisan kuwi tok bar iki wis. Ngono kuwi. Piye? Sing jenenge apa wae iki kudu nganggo nuwun sewu jer basuki mawa bea klakone panjang kok kudu mawa pangorbanan. Ngono, Pak. Nyilih duwike 100 ya, Pak. Aku ki uripku sarwa kekurangan kaya ngene. Yen kowe sambat karo aku tangeh lamun kowe bisa antuk apa kang dadi sing dadi kekarepmu. Aku ki ora gablek apa-apa. Terus kowe lak duwe ndara to? Sing kok mong rina wengi, ya to? Paribasan kuncung nganti gelung. Kowe rekoso nibotangi toh jiwa raga ngetutne satriya wiwit saka mbiyen prihatin nganti ripalungguhan iki mulya wibawa. Aja sambat karo Semar ning sambato karo ndaramu Madukara Raden Arjuna. Sapa entuk wahyuning Allah ya dumilah mangulah ngelmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwangga kang mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa Bapak matur nuwun ya Pak
Rasane atiku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Sawise kowe paring dawuh wujude colok pepadang supaya aku sambat karo Ndara Janaka, mestine Ndara ngenteni sesuk-sesuk paribasan sambung obor colok lintang rambatan pundak. Aku njaluk pangestumu, njaluk dongamu tak budal ning Madukara ya, Pak. Cekak cukupe nganti Ndara Janaka ora iso nulungi karo Bayan Bagong. Kon leren anggene dadi lanang jagat lancur Madyapada. Duga-duga digawa ati-ati aja keri. Tan samar pamoring suksma sinuk semaya winah ya ing asepe sinimpen teleng ing kabu pambukaning warana tarlen saking ucap kacarita ing madyaning dalem kelurahan Klampis Ireng nenggih Ki Badranaya. Sasampunipun ingkang putra Sang Bagong pamit bidhal mring Madukara semune datan kami tegan. Pramila kumlawe Kang Asta anyepeng ponang kuncung. Minangka pratandha lamun ta patrape Ki Semar kaya mangkono yekti duwe wigati. Hamatek aji pameling ner kang tinuju nenggih pendhita Kendali Sada Sang Anoman kaya pinetik talingane Sang Senggana sagebyaring kilat wis prapta ning Klampis Ireng. Kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebena ing tulak manu Demawa ing Tawang Duwang Kyai Semar kula pun Anoman ingkang sowan wonten ing Karang Kadempel mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu ampa kunjuk sandhap padha paduka pukulun. Ya Senggana wis ndak tampa gawe bombonging rasa. Aja ndadekake gelaning rasamu. Iki mau Semar matek aji pameling ngaturi rawuhmu ning gubukku kene Maruti. Inggih. Mukal menawi mboten wonten pigatos dene paduka kepareng amiji dumateng kula pun Anoman. Pruhanana sing jenenge wong tuwa. Wong tuwa ki kala mangsa tega nyawang anake lara ning ora bakal tega nyawang anake mati. Mula ana tetumbungan sak galak-galake macan ora ana sing kalu mangan karo gogore dhewe.
Ora liya magepokan kelawan anakku sing ragil ya kuwi si Bagong. Iki nggih dhewe wae. Pancen anake Semar ki ana telu, Semar Gareng, Gareng Petruk Bagong kuwi cah telu kuwi pancen kabeh tak tresnani. Ning ingkang rada piniji utawa linuwih tresnaku rada ngrembaka kuwi upamane tembunge mentereng anak kesayanganku ya si Bagong kuwi. Aku ki karo Bagong nadyan bocahe glece ning ora nate tega karo dheweke. Buktine apa? Saben-saben ponokawan ki lunga mangitan, kanca-kanca kabeh tak kon mampir kono. Pamrih apa? Men ngabarke kira-kira Bagong iki sehat apa lara ngono. Mergo kunwitan sadurunge dheke mbukani sing jenenge Regol. Nadyan to ki mau ya Bagong rada muring mergo suarane kaya ndaren. Ngoten. Ora apa-apa suwe ora Bagong kok ya. Nggih. Lajeng nah Bagong ya. Iki lak wis dadi bayan. Wah, ki Bagong. Kok wonten ingkang milih, ora pilihan kok mbiyen kuwi. Pancen ya pancen apa kuwi pranatan aturan saka negara iki kaya ngono kuwi. Dheweke kuwi kepengin nganakake kepyakan, ya kuwi syukuran men disekseni karo jagat saisine para tangga teparo lan uga para leluhur sing mapan utawa lenggah ana ing kene. Ning gegayuhan sing becik kaya ngono ki ora bakal bisa ucul saka wujude Prabiya. Mula banjur tak perintah Bagong budal ning Madukara supaya sambat karo momongane ya kuwi Ndara Janaka. Lah lajeng rasaku tek ora kepenak, batinku tek ora bisa jenjem. Upama kowe tak jaluki tulung ngawat-ngawati Bagong yen ana apa-apane kowe ngayomi anakku Bagong kira-kira gelem ora? Dedeng kayuh gekono Sira Ramandaya pati ana yaksa gung Sangkrama namane wil kapak sini cecaki jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwa Mina jero samudra mila bogo saben hari waduh jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara Kiai tasih gawang-gawang wonten padoning netra kados pundi to lelabetanipun para Panakawan Paduka Kiai Semaran sedaya para putra-putra Paduka tumrap Anoman wiwit saking Bayabang satemah saged Srapang menika awit saking Darma Bekti utawi lelabetanipun Ki Badranaya lan para putra sedaya nalika kula madheg senopati dinuta dening Sri Rama Wijaya nak yenaken Dewi Rekyan Sinta wonten ing Alengka Diraja Nadyanta kathah pepalang ingkang kedah kula lampahi pranyata saged kula tindakaken jejibahan menika kanthi sak sae-saenipun karana kinayoman jenengan dika Kyai Badranaya mila saking menika mbok menawi kanthi cara kula ngayomi lan jampangi Ki Bagong anggenipun netepi dhumateng kewajiban menika kangge srana anggen kula boten ketang namung sekedhik menika nyaur dhumateng lelabetan Paduka. Malah daya-daya kula nyuwun pamit supados boten langkung tebih lampahipun Ki Bagong. Kula daya-daya nyuwun pangestu. Wah, yen pancen kaya mengkono aku matur nuwun. Mangsa borong keselamatane si Bagong ya, Man.
Aku percaya sapa wae sing darbe sedya hayu, besok mesti manggih rahayu. Inggih ya. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tempekat mring nawung kekuwunging wangwi sesa Kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura dereng dangu rawuh paduka wonten ing pendhapa kasatriyan Madukara. Kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Mandura. Waladala. Ya jagat ya dewa ya Bapara, ya kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Banget panarimaku ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana, Parto. Kawula nuwun inggih Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Semono aku Kakang Prabu Mandura adimu Bratajaya ngaturake sembah pangabekti kunjuk ana ngarsamu Kakang Prabu. Bledala. Ya. Lara ireng Sembadra wis ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestune wong tuwa Mara Gage Tampanana. Ndak tampa tanganku loro mugi andayanana marang kabagyan lahir batin. Koko Prabu rawuh paduka andadosaken bombong ing manah kula prasasat kejugurkan wukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan samangke paduka kepareng tedhak dhateng negari ngamarta mliginipun ing kasatriyan Madukara. Pramila saking menika kula ngaturaken panuwun. Yayi, apa to darunane adoh saka negara Mandura tak jangkah paribasan sepisan dadi meninggal prapta ning kasatriyan Madukara kene yektine walih-walih apa? Oh cetha pratela lamun to dawuhing utusaning Gusti ingkang pungkasan sing jenenge piyayi kang wis seda, piyayi kang wis gugur, piyayi kang wis sirna mono ing bab kadonyan kabeh bakale pedhot kejaba telung perkara. Ya kuwi ingkang sepisan babakan dharma utawa amale angka loro, ilmu ingkang piguna tumraping bebrayan agung, dene ingkang angka telu ya kuwi dongane anak. Nah, pon Kakang ora nutup mripat lan buntu talingan. Baladewa bisa Nyakrawati mbau denda dadi ratu mblegedha ning negara Mandura ya merga sih katresnan peparing saka Kanjeng Rama Prabu Swargi Sang Prabu Basudewa. Yayi Prabu Ndarawati bisa dadi ratu secaning rat oboring jagat titising Sang Hyang Suman merga pancen sih katresnane Kanjeng Rama Basudewa tanpa beda kelawan si Bratajaya bisa dadi garwa ingkang pinter netepi marang darmaning ibu ya kuwi si Subadra ya merga digula wentah kelawan Kanjeng Rama kang wis wargi. Lah apa to darunanipun Kakang prapta ning negara Ngamarta jumujuk ana ing kasatriyan Madukara kene yektine mung bakal njaluk idi palilah kelawan Yayi Arjuna. Adhiku wadon si Bratajaya tak gandenge tangane tengen ndak kanthi jumujuk ana ing astana Gadamadana papan pasareane para luhur Mandura mligine Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Ing kono bakal ndak kanthi nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Wigatine ya kuwi nyuwunake pangapura marang kabeh dosa lan kaluputane Rama Prabu Basudewa supaya mulya, tentrem lan mukti mapan ning kasuwargan. Mula kang mangkono Yayi, aku nyuwun idi palilahe Yayi Permadi. Sanadyan mung sagebyaring kilat tak kantine ya kuwi Bratajaya marang astana Gadamadana bareng sak lakuku Arjuna. Baladewa Narpati
Duwen Nariswara Kresna kalangkung ing tresnanira mring Sang Dyah Panon Cinawi apisah panggenanipun mila tansah tanya warata dayoe teko ingkang abakno doan moso sewu amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manuk manu nggih manu dumawa ing tawang towang nuwun pangapunten kula ingkang sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kula pun Bagong ngaturaken sembah pangabekti kunjuk paduka Ndara Herjuna. Iya Bagong wis ndak tampa gawe bombong ing rasa prayogakno anggonmu lungguh. Nggih matur nuwun pangraos mboten kirang prayogi anggen kula seba. Ndara Putri Wara Sembadra bekti kula katur. Iya Bagong wis ndak tampa pangestu Kumara Gage Tampanana. Nggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun Prabu Mandura bekti kula. Oh iya Bagong, wis ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestu Kumara Gage Tampanana. Nggih kula pundi saengga jimat. Janur gunung kadengaren Panakawan Bagong ora ndak timbali sowan ning Madukara. Boyo wigatining karsa Mara Gage matura Panakawan. Nggih, nuwun sewu yektosipun malih-malih napa. Blaka Suta blak kutang terus terang awit saking pangestunipun para sesepuh pinisepuh Kyai alim ulama lan mliginipun pangestu saking Ndara Janaka rekake kula menika pikantuk pakurmatan agung wonten ing Desa Klampe Sireng ing dusun Sabinan kula menika dados bayan nggih wis suwe empun 2 taun Kok ora ana kabar pandemi kok. Mula kula mboten ngabari sinten-sinten wargi jaman semanten dereng saged ketemu ora entuk kumpul-kumpul. Iya, lah banjur aku mestine melu mangayu bagya lan melu bombong muga-muga kowe bisa netepi marang darmane pamong ingkang sak apik-apike. Nggih, amin ya rabbal alamin. Lah niki ngeten, critanipun lak adatipun wonten ing Sabinan niku, sapa wae sing dadi bayan niku kedah kepiyakan. Mongko sing jenenge wong kepiyakan mesti ngundang tangga teparo minimal niku wong 8.000. 800. 800 tur niku kabeh mesti maem kabeh. Tur mending mriku mangke dipun sugata wujudipun kabudayan kangge cegawungan ngono. Mongko sedaya menika mbutuhaken ragat, mbutuhaken prabeya. Mila kula dugi mriki niku badhe nyuwun tulung dumateng Ndara Arjuna. Kowe matura sing bisa ndak bantu apa ngelingi wis gedhe labuh labetmu marang Janaka.
kowe ngaranana sing kurang ana ing sabinan apa? Ingkang kirang nuwun sewu kangge nggelar kabudayan niku angkase dalange dereng enten. Mongko dalange luwarange mboten umum niku. Yen pancen kanggo kuwi kabudayan mengko sak wutuhe sing tanggung jawab Arjuna. Matur nuwun. Mung kuwi tok. Mboten tera panggung nggih dereng enten anggaran. Sirmu Upami kula nyuwun tulung jenengan pripun? iya ingkang magepokan karo kabudayan sak uba rampene mengko sing nanggung Bagong cukup kuwi Mboten sing nggen mburi nggih masak nggih blas mboten enten napa-napa. Beras dereng enten, gula teh dereng enten, wedang kopi. Pokoke brambang bawang nggih masak napa neh lengone mundhak. ya urung eneng. Mboten enten. Ya mengko sing nanggung Arjuna. Ah, matur nuwun. Wis cukup kuwi wae. Dereng. Sesen kula niku kudu numbaske kostum dumateng panitia. Kabeh kula tumbane batik siji-siji mangke. Kuwi tenan. Nggih, ngoten niku. Ya batike aku wis kuwi wae. Rokoke. Rokok niku kula kudu tanggung jawab niku kabeh njaluk rokok tur ya sing angkane 2 3 4 dikek sing mudhun niku mboten gelem 7 6. Iya mengko aku sing nanggung. Nggih, ngestu nggih niki mboten namung janji-janji niku kudu bukti lho niki. Mergo ngelingi pancen kula mboten duwe apa-apa. Lah kowe iki bakal kepiyakan bakal syukuran apa-apa kok ora duwe iki modalmu apa? Modal kula mung lato-lato kula niku. Pokoke mang cukupi kabuah mangke lek nun sewu kula menika pinaringan rejeki ingkang turah ampun kuwatir mangke kula balekke duwite sak anane mangitung. Ewadene kula mboten iso balekne dhuwit mangke muga-muga kali pangeran jenengan diijoli pahala ngono. Oh ngono. Nggih pripun? Lah syukur bage menawi jenengan kersa kula tindakaken dhateng nggen kula sabinan. Mangestoni wah wong desa sampean teka mesti do seneng kabeh. Sampeyan teng mriku lajeng janji-janji arep menehi hadiah teng warga kula sapa sing ulang taune 30 Februari ngono. Ya mengko bab kuwi gampang nang ripalungguhan iki. Koko Prabu Mandura kepareng rawuh. Mangomongi kan bantu kula pisan. Kusik to, wigatine beda. Beda pripun? Panjenengane bakal nganti ndaramu putri Wara Sembadra mring Astana Gadamadana. Sing madon sinten? Astana Gadamadana kuwi pasaryane leluhur Mandura. Oh. Tak niki ruweget tak ngrika arene sing ngopeni kok. Wirang-wirang bakul duren jentrek-jentrek. Kowe kok ngerti? Nggih kula sak tuku teng mrika kok. Kula nate mangan dureng entek 12 punggih meh mati kula. Iya. Nggih estu niku dadi royong-royongan. Lah nggih napa? Bakal nyuwun marang Purbane Hyang Agung kirim donga marang para leluhur supaya antuk pangapuran mapan ning swarga mulya. Kalian jenengan Ora. lah Mung Bratajaya kelawan Gustimu Baladewa. lan jenengan Aku cukup ana ing kasatriyan ora melu sowan ana Astana Gadamadana. sik Agyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya situkang walang ngati sik nyun ngapunten nggih mboten kok nama Bagong niku nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wuwus iku campur dumateng perkawis menika niku babar pisan mboten ning monggo dipun saring nggih dipun itung dipun penggalih yen sampeyan nganggo dasar agama utawa tata krama sakniki napa pantes bojo wedok lunga saka kasatriyan lunga saka omah mongko sing lanang ora ngetutke. Napa memper ngoten niku? ning sing nganti lak Koko Prabu Mandura kuwi kadang sepuhe Yayi Bratajaya. Nggih riyen ya yen sing teka rene iki Baladewa sejati.
Lek nganti jebul kuwi wong Sangga Runggi nyilih sandangan ning Sriwedari pripun? Hah? Golek sandangan Baladewa ning pasar Klewer ngono, dandan Baladewa teko rene ngono sampean pripun? Sing gelo sinten mangke? Sing kelangan Bratajaya sayu suarane apik, jujur, alus, aku seneng. Lambemu tibane Pasopati ora. Subagong ya Pasopati padane Nirbita kawaca. Niku kula estu niku ngelekne kali sampean ampun jaman sakniki ampun gampang percaya kali wong ampun gampang percaya. Estu niku kula ning anyaran manggen teng desa kula niku wong utang niku pirang-pirang nganti sepriye belas renek sing nyaur. Mila ampun gampang percaya niku ya Baladewa asli nganti gadungan. Mongko ingkang garwane nuwun sewu niku lak titise Sri Widowati. Widowati dudu widu, lek widu ki sinden. Oh nggih, Ding. Sri Widowati niku lak kesuburan lho we. Niku simbole kesuburan nganti dicolong terus mriki ne njajur wong tandur, wong apa kuwi nggarap sawah njur apa kuwi jenenge ora dadi. Sing kapitunan sinten sing rugi sinten. Niku mang penggale. Mila yen sampean ngego kalian Bagong kena Bratajaya lunga saka omah iki ning kudu bareng karo sing lanang. Merga kewajibane wong lanang iki ngayomi sing wedok, ora kudu bedingrang ning omah. Sing wedok lunga mboten saged ngoten niku. Rada muntat lir kinetap. Duka yayak sinipi aja bang mawinga wengis. Netra kocak ngundara andir. Iblis anak setan membo menungso dianggap aku ki wong goblok kupingku ora krungu karo ucape Bagong. Bagong madhep rene petung karo wong Mandura. Nun sewu Ndara Juna. Iya. Kepeksa gandeng kula kan madhep mriku kula mungkur lho niki. Jenengan teng mburi kula niki. Ning adatipun kok mburi niku nggih penak. Sinuwun Mandura. Bagong. Nggih napa? Kok anggap aku ki mripatku picak? Kok anggap aku ki tuli ora krungu apa sing ndok ucapake? Kowe nganggep Baladewa gadungan, aku palsu karepmu piye? Ketemu pirang perkara? Loh, kula niku namung matur. Syukur yen pancen ucap kula niku bener. Ewadene kok salah, nggih di ngapura. Nggih to, wong sing jenenge kabeh iki mbok menawa. Teng mriki niku mboten enten iso mastekke. Iki Baladewa asli, iki Bagong asli apa dudu? Janaka asli, mbok ora enek sing mestekke, ora enek sing wani memutuskan. Sing ngerti mung Gusti ingkang nyipta jagat. Sampeyan ampun meto-meto ngoten niku. Nggih. Sakniki monggo temang penggale. Wong ingkang rayi pun duwe bojo, Ndara Janaka. Dijak lunga kok sing lanang ra dijak niku kula nu jubriya, kula niku kuwatir. Apa to eleke ya Janaka ya Bratajaya bareng karo aku. Wong nyatane si Janaka ya trah Mandura. Iki mergo anake Kunti. Kunti sapa? Kunti Talibrata. Sing jenenge Mandura lak sing barep lak bapakmu Basudewa angka 2 ya kuwi Kunti Talibrata, angka 3 Arya Prabu Rukma, angka 4 kuwi Ugrasena. Lho iki ya trah Mandura kenapa kok ora dijak pisan ndonga ning kuburan? Lah ngoten niku kudu dipikir ngoten niku. Loh, iki aku nampa mangsiting dewa. Dawuhe dewa sing kena nyekar kena ndonga ning kono mung Baladewa kelawan Bratajaya. Dewa sapa? Dewa Kayangan. Kabeh dewa ning Kayangan renek dewa ning Dangkrong. Sampeyan yo enek ngono lho. Dewa sapa? Hah? Pukulan Bathara Guru. Sing muni piye Bathara Guru? Kandha lamunta supaya Baladewa kelawan Bratajaya ndonga ning Astana Gadamadana. Bathara Guru asli ngucap ngono, mongko guru saiki lagi ndemung ning kene. Para kuwi demung-demung. Lho niku saestu lho, sakniki ngenten mawon nuwun sewu. Sakniki dicek mawon. Elek-elek Bagong niki lak anake Semar. Semar niki kakange Bathara Guru, dadi Semar niku dosen nika. Kakange guru. Kula nyuwun wekdal sawetawis, kula tak nyeluk Bapak Semar, Semar men ngundang Bathara Guru tekan kene. Ya. Engko njajal Bathara Guru paring dawuh tenan apa ora yen mangsit utawa misik karo sing jenenge Baladewa, lamun to sing kena ndonga kena nyekar ning Astana Gadamadana mung Baladewa karo si Bratajaya. Bathara Guru ngucap ngono tenan apa ora?
Yen pancen ngucap monggo manggawa adik sampean. Yen nganti ora ngucap sampean wani dikeroyok wong sawan.